sleting sapi pitu rasane malah deker. Lah kok konco teko malah disoko heksimer. Mboten usah dijung, Pak. Ora usah. Jarno mawon. Yo, standar. Mboten usah jarno mawon ngene mawon. Standar mawon. Ora ana nanti ya. Parene. Nanti Abib ku sapa? Abib, jenenge Abib ini, hei. Nggak, Bib. Bib! Bib! Nggak, anu elang mujur nabi. Liru. Asline kowe iki nek endi ngene. Liru, liru. Aku beda voli ya. Perang cendek sipil mau. Perang ada siti, sirai rak kita.
Syuting, syuting, Jang.